pemirsa ngenndani mo omotikus gi akan mangsa alami arupi baksigu Tito Alba kanyato langkung irit lan muakabi sarta aman tumrap lingkungan ikus mujudake satungaleng omo ingkang dados pepalanging kadhang tani ing salebeting nindakaken usaha budidaya tanaman pantun. Manika wernicara kanggeh ngendaleni omo tikus wau sampun katindakaken dening kadhang tani wiwit saking grobio antikus inggo ngompos nginakaken lirang ewa sumanten asilipun ugi kirang maksimal. Ngendaleni omo tikus ing lahan olah tetanen boten cekap namung lumantar grobioan ngempos inggo nyukani racun ananging sedayanipun kedah katindakaken kanthi cara manunggal utawi terpadu. Bab ingkang katon menika ingkang sampun katindakaken dening kadang tani ing laladan Pronosutan Kembang nanggulan Kulon Progo. Ing pungkasane wekdal menika kadang tani ing laladan menika ing salebeting ngendhaleni omotikus ngginakaken mangsa alami arupi peksi kuwekti tito alba. Supados samangkenipun peksi kuwe menika ugi saged ngrembaka, ing lahan pesabinanipun kadang tani ugi sampun dipun pasangi rubuha utawi rumah burung hantu. benawis kawit namung wonten utakawis kale iji rubuha, sak menika sampun wonten puluhan rubuha ingkang kanggenikan beksi Titu Alba. Gati saya kaipun beksi guwek ingkang ngremboko ing lalatan menika, keadab asiling panen pantun ugi saya tikel. Saben setunggal beksi guek meika saben dintenipun saged mangan gangsal inggos doso tikus. Kadang tani ugi ngerantam damel rubuha enggal malih ingkang dipun papanaken ing sak pinggiring lepen menapa dene ing tengahing pesabinan.